Arif, Pak Arif, Pak Arif. Aja ngurus sing penting konten mana beli duwe rabi apa care baik tangga arep ngomong apa sing penting kula suka aja mikirin aja ngurus sing penting konten mana beli duwe elsi ditarik dong ditarik. Peduli ngomong tapi matane senok plisukan lamun ana julukan kula tante girang duwe pasangan masih lengongan cari uang senenge om-om apa cari baik aja ngurusi sing penting ganteng mana beli duwe rapi apa care baik tangga arep ngomong apa sing penting kula suka aja mikirin aja ngurusi sing penting ganteng mana beli duwe rapi asik ditarik maning go
mikiri aja ngurusi aja ngurusi sing penting